malah mulang engkau taman nanging cetha pakatinira nelisih sapa rayinipun siang-siangi adangipun menika mbabaraken wonten pawongan ingkang mangertos menawi wonten ingkang mangertosi langsung asma panjenengan mestine bakal nglorot marang kaluhuraning asmane Sun angin adane pramane wae gagah didersa duweni anak kok kaya ngono ki rupane iki lho nek ora selingkuh yo mokal perkara iki aja kok sira munjuk karo priya sapa sapa yen ora tumindak setting yo dene Bathara paling bendu sing kaya ngene sira wis ora iso kuwi namung Krisna kalian panjenengan mereka putra panjenengan yen ngono sira nutupi marang perkara iki ya ya yen padha Praja Tanjungan Nom kuwi praja kang suci ingsun ora kepengin yen Tanjungan Nom kebak ing Sukerta saka Patrapira sing kaya mula kuwi dawuh ingsun marang sira ora ana bumi sak cangkang kanggo sira minggat saka ing Tanjungan ingsun sira lunga saka Tanjungan lunga apa kok tak pateni aku getun yen kaya ngene sliramu tetep ingsun tresnani kaya dene ingsun tresnani lan batin
langsung gadahi putra wujudanipun Allah mboten saged nampi garwa sampeyan iku to, Neng. Oh, nggih. Nek sak banjure pripun, Neng? Menawi dipun kepahan kula badhe nunut kaliyan panjenengan, Bu. Nunut kalih kula. Tegese pripun kok sampeyan iki ajeng nunut kalih kula niku ajeng urip kalih kula teng desa. Oh, ngoten nggih. Nah, ngaten kula mboten kabotan. Kula mboten kabotan kula niki purun nggih kula natapi nggih. Oh, menawi mekaten matur suwun, Bu. Nanging, Bu, Nggih kula pripun? menika dereng duweni tetem. Dereng gadah jimat asma. Pripun? Nggih kula pasrahke panjenengan ajeng boten dados menapa, Bu. Pasake kula mawon. Mungkin gegek jenengan gelo nek sing ajeng maringi jeneng kula niki mangke niku. Pun kula pasrahke panjenengan, Bu. Ngoten nggih. Dene sakmenika nggih. Ampun kaget to, Bu. Lah, sampeyan iki- Yen putra kula menika kawujudanipun Allah. Saiki mboten sedelo sampean nggih. Dene putra sampean iki kawujudanipun Allah. Pun jenengan pasrahaken kalih kula. Nggih sakmenika nggih dados anake kula. Nggih ngeten anake sampean kula jumbuhake kalih pasurianipun sampe anake sampean kula paringi jimat asma Joko Kendil nggih. Napa jenengan ajeng nyobi rompoke kula tak langsung mungkin kula tak kandha kalih paklihe kula. Nggih.
jenengku Nyoko Kendel. Hah? Nyoko Kendel. Joko Kendil. Dane kok iki nganti nyedhaki karo aku sakwise aku ki nganakake piripaten basa. Aku mau krungu. Nyapa sing iso nemokno nyang-nyangan. Nek widok mek dulur. Nek lanang mek dicuwitani siapa to? Suwitan iki ya tegese bakal gelem ngepundhut karo aku, ngepek bojo karo aku ngono lho. Nyanyi bojo. Ndang punya. Tenan. Ya kok guyu. Dake apa ngerti pawongan sing nemu karo sang-sanganku kok malah kowe iki gumuyu. Ya lah. Ngerti tenan? Lah sapa? Betul, kita aku kepengin ketemu karo pawonganku. Nang apa? Nang. Aku mau mbok iki. Lho, kuwi duwekku Joko Kendil. Lah kuwi duwekku kok. Nek Iso. Ayo gawa mrene. Lho kok emang iki duwekku kok malah ora entuk. Mbok kok nek nyanyi piye? janjine. Kowe mau nyanyi piye? Nek lanang iki bakal tak sitang. Mbok cuwitane tekwene mbok kondaki bojo. Dadi kowe iki lanang. Aku nangnya. Oh. Ya ora apa-apa, aku gelem, aku ora bakalan silak janji watonmu kowe iki upamu kaya ngono ora apa-apa. Yo aku ora betul. Waton iki mbok wenehke karo aku. Kowe nama nona kowe nama aku. Ora, aku ora bakal maju kok. Dengan Joko Kendil. Sang-sangan iki wis kok wenehke karo aku. Waton pun aku ya ora bakal silak janji. Nek kok pancen kowe iki tresno karo aku iki diwat. Tumuju munggah ana ing pedang tauban. Teges kowe wani nglawan ngarepan wong tuwa. Nek kok waton kowe iki tresno karo aku. aku pokoknya kota kamu ya. Nama lu kowe. Aman karo aku. Iku ditampa lho. So, aku bakal tak tompo. Yo kono tak bali kok malah. Wah, aku tak bali sih yo. Aku yo imbot ape ngamane medang kawuyan.
dagelan, ora percaya dagelan. Oh, kok tak kowe tenan. Iya karo ya wis subuh rek Mas. Ora apa-apa, Mas. Hidup-hidup suwe gak ketemu iki nek arane nggone Pak Suwarno ora mungkin. Mulane karo aku iki digenahno ngono lho. Iya. Kowe ngerti dhewe wis jam pira? Jam 3 to. Jam 3. Nyatane sing gerek wungon mirsani tesih kathah. Iki mertelakno nek penyanipun Bapak Suwarno. Nggih. Iki rukun karo sanak sedulur lan tangga teparo. Ing pranyata kagungan kersa wae disengkuyung nganti kaya ngono. Ya Mas, luar biasa. Wis pandungane wae muga-muga sing isih kersa nderek wungon, kersa nderek mirsani muga-muga sedaya pinaringan panjang yuswa. Amin. Seger waras, Amin. tansah kebahagiaan rezeki sing barokah saka ngersa dalem Allah taala. Amin. Tapi ngene Mas, angger wis bolak-balik titeni ae Mas. Wis bolak-balik kan main terus titeni. Angger metu dagelan, kursi kok wis digenjonge ditumpuki. Iku berarti Ketoprake kon ngebari ya. kok mbok bari terus iki nyicil Iya. ben semangat ra apa-apa. Ora masalah uga tak pikir Mas. Wis Nggih. ora uman wektu wis ora masalah sing penting wis uman dhuwit ae. Wis kok. dibari Pak lunas Pak Suwarno. Ah iya. Lah witen lakone jalukan kok Mas. Nggih, nggih. Dadi awake dhewe iki metune anut alur cerita ngono. Lah ya wis. Muga-muga iki mang kanthi ana apa? Tibane udan. Heeh. Banyu mau to. Iya. Nggawa berkah barokah. Amin. Wargane Bapak Suwarno sekeluarga. Amin. Nambah dulur-dulur. Dulur-dulur sumur boto. Iya. Sumur boto ya Mas. Mm-mm. Wis pokoke seneng Pak Bayan sapa eling tera? Ayo Mas Bayan sapa sing rabi? Apa? Mesti ra lah kowe dadi nganten lho. Dene ya. Pak Bayan. Lah iya Pak Bayan dadi nganten. Jenenge Lah Dul. anake Pak Suwarno to? Eh. Lah iya Pak Bayan. Jenenge Sing rasa apa nek kenal lak buah omongan. Pak Mas Adnan. Iya. Mas Adnan mong dileh lali. Karo Mbak sing tak elingi anu sing wedok. Iya wong kowe iku anggere wedok ya eling terus. Lho sebabe aku rene iki sinimbali ora Pak Suwarno kok. Lah sapa? Aku ditelepon dhewe karo Bu Sunarsih. Tenan ta ora. Garwane Pak Suwarno tenan. Aku Iya. dimbok ning TikTok pas live. Di DM aku. Iya. Nah, Mas, Jolali tanggal selawe teng gene griya kula nggih, Bu. Aku nggih. Aku sing nimbali Pak Suwarno lah kok. Beda nak ngono. Berarti kowe beda. Kowe Iya, nimbali awake beda. sing nyawer aku ya Pak Suwarno. Nah, iya, aku Bu Sunarsih garwane Pak Suwarno. Aku Pak Suwarno lah. Iya. Dadi apa ae sing nyepaki? Ya Pak Suwarno wong sing nimbali Pak Suwarno. Saumo pengen mangan gedang, Gedange Pak Suwarno. pengen mangan krecek, Receh Pak Suwarno. pengen mangan ndok. Ndoke Pak Suwarno. Esuk-esuk malah pe dipangan ndoke. Lah kenapa mbok sambeli yo enak. Wah. Lah wis walan ndoke Pak Suwarno ape disambeli. Kowe ketoke urung tau mangan ndok. Mangan yo bolak-balik lho Mas. Lah no Ndokku mangan. seneng. Lah no mangan ndok kok Lho gumun. dirungokno ah takokku iku. Lha wis tak wangsuli ngono. Rene sing nimbali Pak Suwarno. Iya. Dadi apa sing nyepaki? Pak Suwarno. Terus aku takok to. Heeh. Saumpama sampean pengen mangan apa iki jeneng gedang. Gedange Pak Suwarno. Pengen mangan krecek. Receke Pak Suwarno. Pengen mangan ndok. Ndoke Pak Suwarno. Lho ciri apa mbok sambeli? Iya diteweplokno matamu. Nesu. Lho wong kok nesu. Maksudnya iki ya ndok pitike Pak Suwarno lha apa ndoke Suwarno? Lah mang takok ono pitike ta ora? Ya ora ana pitike radung dasmu. Nesu neh. Wong kok nesunan. Lah nek kowe Bu Sunarsih garwane Pak Suwarno. weh ya dicepak-cepaki. Kabeh wis ngerti dagelane nom-nom, Ah. sing sitok yo barek, Heeh. sik nom, Iya. ora trimo apa iki jedarat unjukan kowe ngerti dhewe mang tamune pirang-pirang pasugatane yo kathah, unjukan, jajan, Klebu unjukan komplit. nggih, Kepengin ngombe kopi, kopine Bu Sunarsih, kepengin ngombe wedang teh, Bu Sunarsih, kepengin ngombe wedang susu. susune sapi. Lho, ada susune sapi. Lah bukan susune sapa? Bu Sunarsih. Bacok Suwarno modar aku. Aku mah nek ndoke Suwarno. Lah salam dhewe ya. Wis senengane kok Ora ngono karo kancane. karo sing penting matur nuwun. Konjuk dumateng Bapak Suwarno sekulawarga. Wis di wis apa jenenge sing repot ya Mas ya. Heeh. Wis nimbali, Heeh. mulih sik disangoni. Lah iya. Lah kene to. Heeh. Lah nek kowe nak ana klentah-klentune awak dhewe sak rombongan mustika budaya, angga ungguh ya nyuwun gonge samudra pangsa. Ngono. Wis muga-muga sak pungkuri awake dhewe mengko esuk Nggih. keluarga besar saking nyuwun Bapak Suwarno langsung merambah sedaya warga masyarakat
murbata, sedaya pinaringan panjang yuswa, seger waras, lan tansah kebahagiaan rezeki sing barokah saka ngersa dalem Allah taala. Amin. Bejo-bejone Mas Bayan kok. Wayah ketoprak ape bar udan alah. Persiapan Mas. Lah apa? Temanten anyar lah apa? Lho ku tak dadi nganten anyar ta ora? Aku mbiyen dadi nganten lara kabeh kok. Kok lara kabeh? Lah piye wong wayah malam pertama maratuwa ora gelem turu kok. Ape turu ya bingung. Kamar sisih dienggo nggon beras, sisih nggon jajan, mbok turu ning ngarep pawon. Mosok maratuwa ora gelem turu. Ora gelem turu. Kowe biyen yo ngene iki. Yo biyen. Oh ya padha ae nek jenenge aku ki wong Jawa ya adat Jawa tak nggo, Mas. Naga petoprak. Enggak, Apa? kethek ogleng. Moh tong. Ya ketoprak wong aku jenenge wong seni, wong budaya, uri budaya Jawa, Mas. Kowe menganggap apa dadi nganten nang ketoprak. Kuwi malam pertama. Iya. Tidak. Alah moh. Ora usah tak critakno wis yaene selak kepancar adat. Lah kok cerita kok. Moh nek jas sore mang ya tak critakno malam pertama. Ngene, kok nek kepengin roh ceritamu. Soale nek ana wedi tanggap meneh nek metune rada sore tak critane. Lah wis. Iya. Iki tok wis do sayah, Mas. Wis kodang. Wis pirang-pirang dina ndek gawe iki. Lah iya. Delok apa njak wis ana sing semaput sitok. Wis so. Gugah Mas kok ngaleh kamar ngono lho. Iki malah kaya ning rumah sakit nunggone wong lara. Ramaido ndek iki wis kodanan cul. Iya. Awan nganti bengi lho, Mas. Neng tak titeni, Mas. Iki mau jam 12 awan ana sapi bengah ta ora? Ana ta ora? Lah ngene lho, Mas. Iki kena mbok titeni, iki omongan tuwa rembug tuwa rungokno. Sik ana iya, atik ketiga entang-entang lah, Mas. Iki anggere ana sapi bengah tek pas jam 12 awan. Mesti udane. Tenan iki eling-eling ngomong aku. Iki tenan ta ora? Lho tenan. Dadi nek ana sapi bengah Tek jam 12 awan mesti udane. Bres ngendi yo, udan terus. Atik bres iku. Lho jare udan. Sing kandha udan sapa? Lho tembung piye, Mang? Nek ana sapi bengah, tek jam 12 awan mesti udane. Udane. Kowe tumuk sapi katokan. Jare iki mbok terusno apa? Ora gendeng, Mas. 10 guntur. Lho nak ngajak nerusno sapi yo ayo. Alah, iki kok delok kabeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yuk, monggo. 10 guntur langsung mawon. Nggih.
Kakah turun dhuwur sarta gegirisi godheknya simbara jojo hidup mangulan cakra lamun ngandika gereng-gereng pindho guntur ning mangsa rendhek dadi tetunggule kadang Pandhawa satriya ing Yodipati gagah tura dhuwur sarta gegirisi godhengnya barato hidup mangulan cakra lamun nyandikan gereng-gereng pindho guntur ning mangsa rendhek dadi tetunggule kadang Pandhawa hey. Cukup. Tur nuwun Mas, pun diwangi. Wis kanthi binarunging Bener mbok ora penting mbok tutuk. gending 10 guntur muga-muga iso dadiran kepengelahe kena kanggo jami saya. Nono kurang lupute nyuwun gunging samudra pangaksama. Warna matur nuwun, Mbah. Matur suwun. Heeh, yuk netepi wasit. Loh, kowe Widyawati. Iwas kabeneran, wong Rama bakal nyuwun pirsa kelawan jin sira. Apa to pancen sang-sanganmu ati? Panjenipun rikala semanten mugi Rama. Nanging sampun cepet ras permanan kula lajeng kula menika ngarakaken kiripaten bojo. Sinten kemawon ingkang saged inggih menika ditambung nemukaken sang-sangan kula yen to wadon wadon kula sepitan. Dadosaken kula Sumrawati ingkang kakung badhe kula sepitan. Oh, kaya ngono. Kakung menika malah Sapa munggah ana ing pendopo kadung ana ing pangarsane Joko? Sapa jenengan? Kondil, Heh? kondil, Joko Gendil. Saka ngendi? kondil nyong nang awet, Saka desa Gedang Kawit. nang awet, Iya. Lah kowe nganti munggah ana ing pendopo ngadeg ana ing parasaku karo apa? kula niki anjing amal, Nglamar. nggih, Nglamar karo sapa? Kok iki sing ndi? Iki putraku ki loro lho. niki nyong, Sing iki sapa jenenge? aku menang di sini, Lho kok ijo ati, sida mati. pino ati, Widyawati. nggih, Lah kok kowe wani nglamar kan Widyawati? Apa ora ngerti yen to Widyawati iki putriku? aku amal ning ngomong karo pino ati ya, Dikongkon karo Widyawati. Widyawati, iku lho. apa to pancen bener? Menika laras awit Joko Kendil menika ingkang saged nemukaken kalih sang-sangan. Sing nemu sang-sanganmu ya Joko Kendil iki. Ya, nek pancen kaya ngono Joko Kendil, kabeh nuruti marang Kang Aklon, Kang Aklakon. Tak tampa panglamarmu. ngomong, Anggi kaki malih kang
dulu ndak nyurat nang. Nek aku nek iki bodoh. Lah terus karepmu piye? Ngene yo, Nek. Dulu berbilang aku nyemodot ni kandani dewa. Nek aku wis ngene ono capek nok ing kenengalan. Lain bakken iku cok aku yang dadi bagus. Bisa dadi bagus. Tenan kuwi kakakku. Ayo nek tenan bisa dadi bagus yo malah bagus sae to. Aku nyanyi bagus aja ya. So, aku pengen nek kuwi iki rupamu bagus tinimbang ngolo kaya ngene kok. Pokoknya ya aku teknik no kok nek wis bagus dulu kan owi nyanyian. Ya kakak kerep Nyanyi ya. Heeh. Aku yo tenan nek wis ana bocah wadon sing tresno lair jati iso malih dadi bagus. Tenan, tenan iki kakak Jawa Kendhil. Waduh, kakak, tambah bisa dadi bagus iki ya, Kak. Gusti Kang Agarya jagat seneng. Ngono ya, Jajeng. Piye kakak Jawa Kendhil? Anggonku mangkeh dadi bagus. Aku kawujudan dadi bagus barengi Wulan Purnama. Kula jenengku Joko Kendhil bakal tak simpen. Aku bakal ganti jeneng Joko Purnama. Joko Purnomo, Kak. Widyawati. Ya, Widyawati. Malah panjenengan angko idosan. Piye to? Dadi wong wadon kok kaya ngono. Kados pundi to? Kira ya wis duwe nikah. Kok malah sandingan karo pasangan bagus kaya ngono. Oh, niki mboten piyai kaku sanes kok Kang Bu. Niki Kakang Joko Kendhil. Joko Kendhil iki dhateng Widyawati. Joko Kendhil iki pasoryane olahraga kaya ngene bagus e kaya ngene kok padake Joko Kendhil sing jenengan niku lak kitere mangertosi. Kakang Joko Kendhil nika mendika nek menawi to wonten wanita ingkang tresna tulus lain bagus mung saged malih rumput dados bagus Kang Bu. Joko Kendhil iki estu menika ngene ya diajeng. Joko Kendhil iki ya wis yen kaya ngono aku arep nyuwun Joko Kendhil. Ayo ora bisa to. Mung ngene delok aku ki ya melu seneng ngono lho diajeng. Mboten saged Kang Bu. Diajeng. Yen ora entuk ora apa-apa. Aku bakal kon karo Kanjeng Rama. Kaya ngono. Jajeng. Kakak Joko Kendhil. Wis ora dadekake atimu lamun kosen sing kaya mangkono. Lah saiki ngene ya Kakang Joko Kendhil. Reh lelakon Joko Kendhil iki wis ana kerampungane. Mula to Kakang Joko Kendhil iki tak jak ndedongakake kalawan wong sing kapi Kang. Bapak Ibu ingkang kagungan. Heeh. Yos pancen pilakon Joko Kendhil Rama wis rampung barengi jumuduling Sang Bagasurya Setan. Ayo padha bareng-bareng jaluk pamit. Ana mesaning Bapak Ibu ingkang kami wigati anggone nekake ketoprak mustika budaya ora lokak malah kebak. Muga wae tambah rezekine. Yadohno sangka sengkala dicegakno marang rezekine. Amin amin Allahumma amin.